alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, man aqala musliman ifradahu aqalahu Allahu yaumal qiyamah. Man utawi sapane wong iku aqala lamun ngapura sapa man musliman ing wong muslim ifradahu ing kesalahan musliman aqala maka bakal ngapura ing muslim sapa Allah Gusti Allah yaumal qiyamah besok ing dalam dina kiamat. Kula panjenengan iki gesang teng alam donya kadang nglampahi kalepatan nyalai tiyang niki mumpung enten kesempatan gesang diaturi nyuwun sepuro. Nyuwun sepuro niku boten nunggu dugi riyaya nek kesempatan ayo ndang padha sepuro-sepuronan. Dan ini didhawuhake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinten tiyange boten jalan